Siti kok sih Pak? Teko Siti. Terus ke. Ya ora. Ya ndak apa, Bu? Iki Pak, isi ndelok bosone omah-omah kok iki. Apik-apik Pak. Delok. Perumahan ku ya? Ya, perumahan ki apik-apik Pak ki. Ana sing pintu gerbangnya kaya ngene. Iya, Iya, tok. Pak. Ya, tok. Pak. Hah? Lah mbok ki omah dibenekke sih. Lah bener apa ngurusak be ora? Lah Mas iki dilepo apa priye sih Pak masuk ki nganti dolumutan kaya ngene. Yen sing di omah sing rada apik sithik kok kowe. Ndandani omah kene. Ya. Lah omah kene dhuwure pipo debeteng grobol to. Bocor kok kae nyong kon dandani. Ya alah kan Mas Nek sing bosone bocor ki ben dirapihi maneh tukoke apa gendeng-gendeng sing Ya anyar. kan kudune kan kudu diganti dhuwuran karo wusuke karo blandare kabeh kudu dibul kabeh. Lah iya maksudnya kan ben rada apik kok kuwi sih nek udan ki bocor kabeh ngon kamar beda bocor. Entek puluhan juta. Nyong kon dandani. Iya. Ya kare temen nang ke omahe wong tuamu. Lah tapi kan sampean padha pengen nggoni, Pak. Yo nggoni Pak ora. Nyong nggoni karo kowe nyong nang ngono kon ngongkosi nyong wis nabung-nabung akeh-akeh kon dandani omah nggon motok. Ya maksudnya ki ben aja tengkrobol kabeh, ki kaya ngene ana lumute dilepokke sithik po kan ben katok mrening sithik nek ana kancane teko kan aku niki ra isin. Ora isin Pak ora. Model wae nyong entek duit puluhan juta nggon dandani omahmu. Ya aku kan jodohan karo kowe kan nggon kemestian awet tekan besok. Lah berarti sampean kuwi wis planning Pak bubar karo aku, kok iso ngomong kok kuwi? Ya ora. Lah wong awake dhewe iki wong aku dileh handuk keliru piye dadi masalah kok. Kan rawan. Terus Putas-putas lah wong sampean kok jaradis mesti anduke klepat kotok. lah Ya nyo jengkel lah. kan ngomong Pak anduke dideleh kon deleh kene. Kok dadi masalah kok ribut. Tolong dino tolong wengi ora kodihan randonge kok nyongkon dandani omah mbokmu. Kok ribut mangga hari awake dhewe bubar. Nyong rugi ku sing batri ya. Rugi berarti. Lah wong iso dinggoni bareng piye? Lah kan dong dinggoni bareng nek wis misalkan nyong karo bubar nyong lunga omahmu apik. Nyong entek puluhan juta. Oh medhit temen karo bojone dhewe kok kowe. Video ora hitungan nang hitungan. Lah maksudnya ki ben katok api sih Pak. Lah sampean nek ana kancane teko kan mesti kan disawang. Ya disawang mon di motor kon ra disawang. Ya maksudnya ki kan kancane ae iki omahe kaslan mending apik. Kak walaupun omahe mertuane. Kok mekasan iku ngomong wong tua mo. Mekasan. Lah tapi kan engko mesti oleh bagian juga. Bagian opo? Ngomong kowe ngomong mau jadi berarti ngarepe aku pe bubar kok muni bagian-bagian berarti ngarep mati. Ya ora ngarepe wong tuaku mati maksudnya sampean barang ki kan nganggoni barang wis awet biye. Ya kan ra apa-apa dinggoni ra kae ki uteng robol Pak ora. Lah nek abruk wis. Nabruk priye? Wong iso dinggoni barang kok. Dijaga ngundang tukang nang bagian mburi sebelah kono miring dijaga. Sampai lho dadi wong medhit ora umum. Ya ora mesti. Nyong nganggone kan pikiran cerdas. Kan cerdas. Duit puluhan juta ngundang-ndane omah kudu mae dhewe. Biarane medhit. Lah aku duit puluhan juta sampai 100 juta nyong mrene tak nggo tuku omah dhewe. Lah, tuku omah dhewe Misah. Misah. Lah piye ngatus sprene ora misah-misah. Lah ngono terkumpul kok, Bu. Lah iya maksudnya ki aku kan njaluk dilepok kotok sithik sih Pak ben katok lah kae dhuwur kae. Kae ono sing bolong kae yo. Sampeyan mendhuwur tukoke seng kok wis ora usah tuku ndeng kan ben ora bocor maneh. Ya ora kaki wong bocor ki malah larang kok. Wis one larang. Lah bocor larang landel kae manuk kae perkutut kae di bapakmu kae yang 3 juta. Ini bocor larang. Bocor ya larang. Lah kok ndandani omah. kok isone? Ini. Siti kok sih Pak? Teko Siti. Terus ke. Ya ora rugi aku kesana aku rugi. Ya berarti aku nak ngeloni sampean padha rugi nek kowe. Ya ora lho, kok wajib.